ngono kuwi ora apa. Yang syarat jen. Pasukan kon bareng pasukan. Pasukan kon bareng. Tutup sama-sama menang. Tutup mereka marlan. Saiki aku ngalih rumo. Sapa sira sapa iso? Sing duwe abot makane mesti tampil. Iya toh coba ngira percaya dasi kok ampuh men sami aku kan harus ngomong ojo ngomong aku nyekel barong. Saya kita ganti aku ngomong ada rupo. Sopo kayu sorong kali aku kol kayu cangkring. pengen mangan cendil sebab untuk pulang siji tak boleh mangan sing empuk.
iku wau diomongi ra percaya untune loro siji. Lah wis ngono kuwi mau digawa ning dokter gigi. Jenenge barongan tuwek. Iki mau barongane wis rambute putih. Nggih napa mboten? Lah nggih, barongan rambut putih nggih ngoten iki wae. Mesti untune frontal. Mengke ditensi teng ngandhap, Pak. Lah niku, Pak. Lah urung mari. Iki mau barongane rambute putih. Makane untune pasangan. Pak, ampun nggih. Kan niku baronge sapa to, Pak? Nyelenge dereng. Lah kuwi mau durung nyeleng. Celengane kono mau. Aku kan biasa. Nggih to? Mata lek aku ngono mau dalang tak kongkon nyeleng. Celengane celengan Semar. Mantun nyeleng nyongkel, Pak. Ora. Tapi tak kongkon nyongkel kuwi lho. Glondongan kayu ning kono. Kowe sapa? Aku sapa? Aku ora roh. Sing penting aku ning kene. Lawane lakon kaya ngono. Pawange celeng. Sik iki lho pawange celeng. Sing tok garap kuwi mau pawange celeng. Lah kuwi biasa lu nyeleng ning kidul ke sawah kono ndogong sono. Lah iya, wani piro sampean? Iya. Piye ngono? Lho. Lek durung rampung. Lho, mbok wadus. Ganti baju. Wong isih wudu-wudu. Iya. Monggo. Sapa kowe? Aku ra wedi. Maju. Ayo kowe sapa? Rene. Aku ra wedi. Ada CB, madhep. Iki bojone wong. Engko lek balik meteng piye? Banyol ya bisa niki, Mas. Domongi kok yo dalang kono mau kan cuma ning kene. Neng omahku iki bopo. Ya ta? Ayo, ape ngomong apa? Wis sampeyan anakmu ngene omah. Pak, nyeleki sabun gulunge derek, Pak. Kuwi guru kuwi. Kuwi arepe nggawa map ape ning ndi kuwi? Tensi darah wis rampung. Lah kuwi saiki celenge wis. Gulunge durung. Iya toh, iki rep gulung barang kok gulung. Aku padi samudra. Alam-alam perintah aku ora wedi. Aku kok kidul seret kidul. Rajakan kidul. Golek kerang. Aduh, iki jaranane wau ngidul golek kerang. Nggih ngeten niku wau selulup ora iso balik. Mantun iki dipreksakne teng ngandhap. Lho. Lek, golek kerange wis rampung, Lek, golek kerange. Golek kerange wis rampung, rene dhisik golek welut. Goleki Yusri jarene. Kantun setunggal. Megon. Gurune kan jamur. Wis to. So clear. Iya, urung tabuhane durung dadi. Sik to urung Pakir. Jikono kepange. Ayo. Iki kudu megon, ora kelakon pokoke. Bar megon udo. Iya. Le aku jaranan kidul Panji Samudra. Ya aja diceluk tok tapi langsung DP. Gratis. Oke.
wis cukup. Dadine dereng, Pak. Oh, ora dadi lali. Iki ape dadi apa? Ayo. Dadine kecupi. Bapak Ibu, ngapunten nggih. Iki pengen dadekne napa? Dalame. Bola Ibu Sri adus. Bu Tami masak. Masih mau tese kilen. Kok. Saat ini pecutan guntur, Pak. Pecutan. Lah ya kuwi mau sik. Guntur, pecutan guntur Tarema. Sego pecel seenak, Cak. Sego pecel seenak. Satu kali Ditambani njaluk wong tuwa. Kuwi salah. Lek menyan. Hidupnya menyan. Kurang. Iki ku dalange koyoke bayarane nang kabeh. Oh. Guntur. Celuk cekang kumarlah yang aku ada Panji Samudra. Ini jaranannya kok stroke. Matur guntur keblak-keblak, Pak. Lah iya. Iki mau jaranan apa wong stroke? Dadine sampun berangkat dereng. Apa nih? Oh, reok. Heeh, kangen kalih Ponorogo nggih. Nah, ngoten. Sakniki iki reok empun wonten rambuté, kantun ulune. Aja wedi le. Aku teko. Durunge Ponorogo. Sebelah kanan, sebelah kiri. Ojo dadi kerja kowe. Mak meletis. Aduh, ujungnya malah pret ngono kuwi terus piye. Wis, aku sebabnya ana tamu. Malah balian.
arep disabet jarake aku lara boyok, Lek. Lek tulung. Aku lara boyok. Nyoba sepisan. Aduh, pripun, Cak? Ora tekan Pak, paling pandi dalang sing Delon, iki dalang ning kene tak kula rasa. Sebab suwe ra ketemu aku ning Kumboro. Saiki ketemu aku tak gawe. Siti-siti ya aja soro-soro lah. bayaran 10 kali lipat. Bayarane mung panganan karo upo. Aku saiki enek tamu, sampean dadio enek tamu waduh. Heeh. Saiki tak tambahi wae. Ben penak mau enek surat. Ning ndi dhuwitku kok ilang. Wah, ket mau gur tok sawer tok rek lek getihku susu impek. Yo, iki ngono Cak Toronto niki wau amung Bu Ano tukar budaya nggih, budayane saking Curajati wonten tentrem. Kebetulan kula niki sakniki wonten netep teng Sido Tentrem. Nggih, asalikan saking Dusun Bulusari, Desa Grajakan, Kecamatan Purworejo. Sakniki sampun wonten Kecamatan Gambiran. Karena napa? Meloki Mbak Wedo. Aku mau ki sing ngomong urung rampung. Ngomongane urung rampung Rampung sawane dereng. Iki mau mik tok senengane mak-mik tok. Kula ngewentosi kan. Stay di. Cek Pak ini lagi masih mau. Nggih, Masih garang ngitung aja wong gak kono roboke piro, berapa piro lagi ya. Iki mau barang 50, nyeleng 50. Ya dah. Dadine 50. awakmu iki arepe takon rego apa ping rampok? Ora aku mek gur ngomong. Nek dojo nang warung ngene kae, omong toko lombok kan ditung. Lomboke 50. Lomboke kuwi mau 50. Blambange, bawange. Lah terus Kabeh dadi 50. ubur rapene kan urung. Ubur rapene tambah. Lah, iki sampean kalau hitung aku mau. Hitung-hitungan aja iki. Barong. 50. Nyeleng. 50. Jawab. 50. Terus ngremong 50. Terus dadi warung perogop gantongan mah ya 50. Dadine sing dipetik 150. Dadine sampean mah ngomong garek ngomong to. Lah pun ngomong yang iki sampun matur sembah nuwun. Lho, ngene Pak, ngene. Tak bisa tak mau sih. Oke, jenengan silakan bicara, silakan bilang. Lah ngene, sampeyan jangan tamong kita. Lah itu ngomong to. Umpama wong belanja. Lah iku umpama meneh to, malah umpama kan. Iki umpama wong belanja. Umpamane wong belanja kan ditung. Bek, tukokne bawang, Bek, 50.000. Aku waplok bojoku. Bek, tukokno brambang 50.000. Aku langsung dicelatu. Iki mau guru umpama iki. Umpama. Lah ya umpama. Panjake kada behal. Sing tuku brambang iki umpama. Panjake Sing jaran iki mau pasti. Wong aku yo wis gobyos ya. Wis saiki pakai ikan umpama asli. Teko aku rene nang jare. Tak dilarang kan mau. Wis kurang. Apa itu? Baik Bapak Ibu hadirin, Bapak Ibu tamu undangan dan juga segenap penonton yang berbahagia. Monggo Mas Ayan sambung. Dengan ini maka berakhir perjumpaan kita di sore hari ini lebihnya karena atas nama keluarga besar dari Majelis Amin Drama dan maaf dari keluarga. Kami akhir di sini dengan ucapan baik bila kabut boleh jaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, terima kasih Lur, ketemu besok lagi ya. Sampai di sini pertemuan kita, dilanjut besok pagi ya. Oke, mudah-mudahan
suatu Pemirsa semuanya dikasih keselamatan dan rezeki yang banyak. Amin amin ya rabbal alamin. Bye bye. Bapak